Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur pambagya wilujeng dhumateng sagung para lenggah undangan ingkang setu kinurmatan. Sugeng dalu, sugeng rawuh, sugeng minarak mangayu bagya pagelaran adicara langen beksa kumampah wonten Sambung Gedhe Kedung Adem Bojonegoro kanthi ajat mangayu bagya setunggal tanus pindah kelampahan sedekah bumi utawi nyadranan tasakuran panghormatan Bumi Sambung Gedhe dipun wontenaken pagelaran suka parisuka adicara langan beksa. Mila kataraken kunju sagung para lenggah para mitra kabdian Jawi ingkang satu kinurmatan. Nyuwun duka saderengipun kula wantun sumantaka wonten sasana langan beksa. Mboten rata kesanggaranging sumba sita trapsila unggah ungguh tata krama. Ananging kapiji dening piyambakipun Bapak Ibu Kasun Sambung Gedhe kasepuyung warganipun minangka adicara bagi sampur pagelaran kasebat pranata cara langan beksa utawi pramugari langan beksan ingkang pentas ing dalu menika. Mila kataraken kunju sagung para lenggah para mitra kabdian Jawi ingkang dahatu kinurmatan. Sadereng langan beksan kawiwitan sepindah kinurmatan katuraken kunju pun ingkang kagungan dalem lumampah langan beksan lumantar Bukasun ing hormatan katuraken kunjuk ing hamengku Kasun Sambung Gedhe pun Ibu Kasun dalam Bapak Kepala Desa ugi sedaya Bapak Ibu perangkatipun Bapak saking Muspika Kedung Adem saha setapipun Bapak Seksi Kebudayaan samangke dalam Dinas Pariwisata Bapak Linmas ingin hormatan katuraken kunjuk Bapak BPD Sambung Gedhe ugi anggotanipun Bapak RT RW tokoh masyarakat Sambung Gedhe mangayu baga sesepuh piniswaji sepuh lumampah sagung para lenggah para sutresna dalah para pamirsa ingkang satu bekti sadereng langan beksan kawiwitan monggo hamuji sraning Gusti Kang Maha Agung. Dene Bapak dalem tesapikan untuk berkah rahmat hidayah so inayahipun saged mangamparan mangayu bagya wonten Sambung Gedhe kanthi kawinantura harjan nir ing samikala ing dalu menika. Ugi lumampah pagelaran pahargyan hajat sedekah bumi tanyadranan tasakuran Sambung Gedhe mangayu bagya Ibu Kasun kasepuyung warganipun ngawontenaken pagelaran suka parisuka adicara langan beksa. Mila kataraken kunjuk sagung pun sampun rawuh ngambali atur kula sesulihipun sedaya bapak-bapak panitia. Dalah Ibu Kasun ngleraken rasa pangraos ingkang medal saking werdi nyuwun gong samudra parsiru pangapunten. Mbok menawi tanggenipun Ibu Kasun dalah sedaya panitia. Atur pasukata dhumateng sagung menawi babagan palenggahan kirang nuju prana. Dedaran tunjukan kirang mirasa. Lepat kula sulihipun Ibu Kasun dalah sedayanipun panitia lumunturing sih pangapunten ingkang kala suwun. Ugi adicara langan beksan lumampah pagelaran sedekah nyadaranan panghormatan Bumi Sambung Gedhe sagung lenggah sesepuh piniswaji sepuh kakung semaur kang sampun rawuh dalah mangiba kawula muda sedayanipun pangestunipun ingkang kala suwun kanthi ngawontenaken sedekah bumi panghormatan Bumi Sambung Gedhe ing benjangipun warga Sambung Gedhe tansah jinangkung Kang Maha Agung pinaringan rahayu wilujeng subur kang sarwa tinandur manggiya raharja selami-laminipun tinebih barang rubeda tansah cinaket marang kabegjan. Mila mangayu bagya bombong pengarih Ibu Kasun dalah kasepuyung sedaya warganipun kanthi ngawontenaken pagelaran panghormatan Bumi Sambung Gedhe lumpah langan beksan. Langan beksan kairing saking paguyuban seni krawitan saking New Marga Laras. Mijil saking Banjar Gondang Luluk Lamongan kanthi pangarsa pripun Bapak Ratno Koordinator Rangga Bagus Hadi Susilo
karegengaken sitapak maut kendang sak jairin. Ugi badhe gawe buru dening Eko Dwi Tri Tiga Waranggono. Niki manggen tengah bagi sambung gede tidak asing lagi Kedung Adem Diayu Wariyati. Ayune cah kedepe. Ingkang angka kali manggen kanan piyambak niki saking Temayang ugi Bojonegoro Bakulan Diayu Kusnul Hatimah. Ingkang kiri piyambak mijil sing dusun Kolong Laladan Ngasem Kawengku Bojonegoro Diayu Apriliawati Ningsih Tias. Pagelaran kasekuyo sound system profesional Heri Wijaya, kaseting multimedia Salma syuting minangka adicara langan beksan kawula pambyak mangke kabiyantu kadang-kadang teh dulur-dulur panitia marjuki jeneng kula Ngasem Bojonegoro ndherekaken pagelaran sagung sampun rawuh kasuning mangke mangayu bagya gilir kemanti ngagem campur angregaken swasana adicara langan beksa ingkang pentas ing dalu menika. Kula kinten ing dalu atur cekap wonten kirang langkungipun nyuwun gong samudra pangarsami billahi taufiq wal hidayah. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, sugeng amirsani. Nuwun kawula nuwun. Yo, Serampat Sekar Sarijo. Dadah.
Rota ngeni roko
Anjasmara Arimampi Mas Miraku Ganas sak selae
Ngendi kabarmu piye Padhes kan Mas entuk pangestune jar kepriye ngenmu marsudi budaya ora usah kuwatir yen kowe mesti tak pikir yen mangkono aku muji syukur prayogane Mas aku kudu piye ya padha lah tumandak sumangga dumarga lan manunggal ayo aku setuju meninggali gali anakku tak kira rasualan payunge sapa Cih, Mas Omek angsal salam saking apa nyebut Mbak Kina. Drokilo nggih. Mas Omek Ijek salam iso saking to, Mbak Ros? Kina Drokilo. terus ijek iso kono wis gak iso mekar jembar payung ageng iki lapan payung prajejeke ngadil tan ambekyan
Mas. Mertondo predik metu ae setahun sepisan aduh dik kudu kopi biasane wohe ararinte gede-gede dompolane sing lunggur ana lemah sisane tanda kuwi arane